Sinuwun Prabu Gajaksa wonten dawuh sing satata lungguh ing kene aku kepengin ngerti kapiye ngenani bab tata titi tentreming praja ing Selama dalah pangurpaning kabeh para kawula kuyaksa. Duh, sinuwun Prabu Gajaksa jimat pepunden kula. Mbok menawi pikantuk berkasa pangestu panjenengan, menawi dinten sak menika kraton Selama menika ayem tentrem lan tentreming negara wonten ing Selama. Makanani panggesanganipun sedaya para kawula wonten ing kraton Selama. Nyatanipun sedaya para kawula wonten ing kraton Selama babar pisan boten wonten ingkang alok kirangan sandang pangan galah papat malah kapur saged dipun wastani mugram
pamubruk pindho linabur madu sinuwun Prabu. Rumangsa bombong lan tumeblong sing aku midhangetake marang Katurina kang mratelakake ing kraton Selama tansah gemah haripah kula ginawi sarta tentrem raja ora ana kawula sing padha nandhang kecingkrangan inggih nanging kajaba saka kuwi ya Sinuwun Prabu Gajaksa luling iswananaku ing Selama kalungguhan iki ana bab kang widak sing bakal ndak jauh ake lawan sira lan saking para prajurit yaksa. Duh sinuwun Prabu Gajaksa jimat pepunden menawi saestu wonten salah setunggalipun perkawis ingkang tansah ginubel wonten salebetipun manah panjenengan. Monggo enggal kula atur medhar sabda. Sinten ngertos ing mangkenipun kula saged sabiyantu ngudari menapa ingkang dados ruwet rentenging penggalih panjenengan sinuwun Prabu. Kaya ngono teh. Katemben wae ngepasi pas dina anggara kasih. Nggih. Aku mancing ana ing sanggar pamujan. Nalekung mangkes nyuwun marang panguwasaning Sang Hyang Bathara Surya. Ing ujug pamrih nggon uju meneng ratu ing Praja Selama Nggih. bisa langgeng selawase sarta tentrem arah ayu Raton Selama kalah kaulaku kabeh dimen diparingi slamet nanging teh jebulane Nanging kados pundi sinuwun Prabu? durung wae kelakon aku nampa wisi ing Gusti Sang Pikulun Bagaskara kadadak ing kono sing tumeka ora liya yet maning para leluhurku ing Himantaka Nggih. wiwit eyangku Sudarmaku lan nudunku sing wis padha kasujanjan iki padha mumpah lawan aku dianggep aku anak lanang sing ora ngerti bebujen marang wong tuwa lan kabeh para leluhurku ing Himantaka dinake ngon urip mukti ngawi bawa bebasan lungguh sigrang sela tupak nanging tenane nggonku mukti ancik marang wangkene kabeh para leluhur mula kanthi kitih kala Sinuwun Prabu. rening sira dadi warangka ing Praja Selama iki wiwit diasta dening Rama Prabu Yawangsa. Coba saiki aku kepengin ngerti nalurine lembaraning sejarah ngenani bab sedaning wong Atwa. Duh sinuwun Prabu Gajaksa. Kabeh kula Rening panjenengan sampun paring dawuh yang kados ngaten sarta panjenengan ugi kepengin mangertosi lembarane sejarah ingkang sampun kawuri ngenani sedanipun leluhur panjenengan. Pramila sinuwun.
Ing papan menika wonten Piswan Agung menika kula badhe matur walaka. Sinten to estunipun ingkang sampun nyedani dumateng leluhur panjenengan? Duh sinuwun Prabu, estunipun sedanipun leluhur panjenengan menika dipun krenah kalian para Barata Pandhawa malah kapara sinuwun Prabu. Ing dinten sak menika sih wonten turun Barata Pandhawa tansih gesang mboten sanes sinuwun Prabu Gendrayana ratu wonten ing kraton Mamenang sinuwun Prabu. Dadi sedane wong tuaku dikrenah dening darah Pandhawa ya darah Pamekaten inggih sinuwun Prabu. Iki dina isih ana turun ing darah Pandhawa. Aran Prabu Gendrayana. Nggih. Kang saiki jumeneng ratu ing Praja Mamenang. Sinuwun nggih. Yen kaya ngono coba tak jangkai. Allah dento Sinuwun Prabu Gajah. yo kene